Mas, iki anakmu, aku nono iki anakmu. Ini Dik, lho. Aku numpak iki. Romo syaratku iki ben masuk. Ora, apa nek sing masuk? Apa nek sing masuk, Mas? Bapak kowe marai kowe warisan koyo ngono apa? Apa bapak kowe dhisik numpaki klonte-lonte ngene iki? Ayo. Assalamualaikum sahabat-sahabat yang berbahagia. Selamat berjumpa kembali. Video kali ini adalah tentang misi Gus Nur Samsun untuk menghentikan sepak terjang dari Mbah Warkiso, seorang dukun santet cabul yang mempunyai banyak istri simpanan. Tetapi sebelum menyimak aksi hebat Gus Nur Samsun tersebut, tentunya tidak lupa kami untuk memanjatkan doa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Semoga para sahabat semuanya selalu dimudahkan dalam setiap urusannya. Ketika tadi Gus Nur Samsun mendatangi dukun Warkiso ini, Gus Nur Samsun menyamar dengan nama Putu Mail, dan dia adalah seorang vlogger yang berasal dari Yogyakarta. Dan dia datang ke rumah dukun Warkiso adalah berpura-pura untuk minta tolong kepada dukun tersebut. Yang mana Gus Nur Samsun meminta sang dukun untuk kirim santet kepada seorang perempuan cantik yang bernama Claudia Cynthia Bella. Selain itu Gus Nur Samsun juga ingin minta pesugihan kepada dukun Warkiso. Dukun Warkiso pun kemudian menyanggupi permintaan Gus Nur Samsun tersebut. Tetapi untuk kirim santet itu, Gus Nur Samsun harus menyiapkan syarat ritualnya, juga uang mahar yang harus diberikan kepadanya. Uang mahar tersebut adalah sejumlah 50 juta rupiah, dan syarat ritualnya adalah sebungkus bunga 7 rupa, dan segenggam kemenyan untuk membakar dupa. Gus Nur Samsun kemudian menyanggupi persyaratan yang diminta oleh sang dukun Warkiso itu. Tapi berhubung Gus Nur Samsun tidak membawa syarat ritualnya, Gus Nur Samsun kemudian diminta untuk mencarinya di sebuah tempat di dekat pasar terdekat. Gus Nur Samsun pun segera minta izin untuk ke pasar mencari syarat ritualnya itu. Dan di saat itulah Gus Nur Samsun kemudian menyusun rencana selanjutnya, untuk menghabisi sang dukun tersebut. Dia berencana, setelah dia kembali dengan membawa syarat itu, Gus Nur Samsun ingin segera menghajar dan menghabisinya. Maka setelah mendapatkan bunga dan dupa yang diminta oleh dukun Warkiso, Gus Nur Samsun pun segera kembali ke rumah sang dukun itu. Dan setelah dia memberikan syarat ritualnya, Gus Nur Samsun kemudian meminta, agar permintaan minta tolongnya untuk nyatet itu segera dilaksanakan oleh sang dukun. Maka segeralah dukun itu mengambil peralatan santet yang biasa digunakannya. Dan tidak lupa, dia juga mengambil keris pusaka sakti yang sangat diagungkannya. Dan tidak mau menunggu lama, sang dukun Warkiso segera merapal mantra memanggil jin perewangannya untuk melaksanakan tugasnya. Dan di saat itu pula, Gus Nur Samsun bersiap dengan ilmu saktinya untuk menghajar sang dukun. Akan tetapi, hal yang tak terduga itu telah terjadi. Tiba-tiba datang seorang perempuan bohai, yang masuk dan langsung ngomel dan melabrak sang dukun itu. Dan hal itu pun membuat dukun itu menghentikan ritual santetnya. Gus Nur Samsun pun juga kaget dengan kehadiran sang perempuan yang tiba-tiba datang dan ngomel-ngomel tersebut. Lalu apakah yang akan dilakukan Gus Nur Samsun melihat hal yang sedemikian rupa? Dan siapakah perempuan bohai yang tiba-tiba melabrak sang dukun? Silakan disaksikan video tersebut sampai akhir cerita. Kami mencoba untuk berikhtiar, untuk menyampaikan kembali edukasi mulia dari Gus Nur Samsun. Ambillah sisi baiknya, dan buanglah sisi buruknya. Dan kami juga berharap, semoga aksi Gus Nur Samsun ini bisa memberi manfaat, juga bisa menghibur para sahabat semuanya. Wis tintani sik dulu. Iya, Pak. Aku kena montor-montor yo. Aja ngomong capek-capek. Diem. Tapi ngerokok boleh? Rokok boleh. Niat yang sunat jiwa kembang ngumpul semua saya satu. Telepon. Mangkono nomor pakai. Mas. Mas. Apa? HP-mu bodol ta? Apa mbok gatekno? Aku SMS telepon bolak-balik gak mbok buka. Ana kabel kok sampe sasi lho, Mas. Aku ra mbok jatah. Piye terus lanjutane? Siapa, Mbak? Siapa, Mbak?
Ponakan. Nah, Oh. sik nunggu kene lho, Dik. Pas orang karo nunggu-nunggu pas aku jelasno saiki piye karmu. Aku ora ben kabeh bener kok Mas, kabeh bener kok. Tak WA tak telepon. HP ku nek dibodol ta? Wis kere ta? Hah? Wes ora usah nunggu-nunggu ben bojomu bare ben ngerti wis karuan. Ayo. Moncrot ta. Kowe iki ra sampe lo ngomong, sik ngomong tenan sik. Ayo ki terus piye? Duduk Aku ki wis meteng lho Mas. Anakmu jare marep kowe ki transfer duit aku bersasi 5 juta sampai rong sasi. Kowe omong ditransfer ke tanggal piro Mas? Hah? Aku ki rene ya Allah Mas, kok dek kolektor lah pesan. Biar kabeh ben krungu kelakuanmu ki piye ning jowo. Ben krungu. Iki ponakan. Apa muni apa ponakan? Enek to? Ponakan kok mbok tengi. Hah? Bojo. Lah katanya bojonya tadi. Rasane ngomong. Oh iya. Ya, aku ngrungokke, Mbak. Enak apa lho takone pisan. Oh, enggak, Mbak. Udah aku diem, Mbak. Ayo, ki terus aku piye kelanjutane? Iku bare iki. Kowe wis Enak apa Pak iki? Rame-rame iki Pak. Aduh. Urung apa-apa kok moncrot ta, Mbak. Jelas no ya, Apa Mbak? ben dijane bojomu, Mbak. Ben dijane bojomu. Sik nunggu sing enak nunggu. Ayo, Ben. Jelas no, Mas. Iki sapa Pak? Aku ki sapa aku jelasno. Tamumu ta dhisik. Iya kowe tamuku, aku duwe petung. Kok petong piye to? Aku duwe utang. Mas, Oh, aku ojo ngeti ae. Iya, Mbak. kok ndek petong piye, Mas? Kok ndek petong piye? Kowe janji ning aku piye, Mas? Aku ngomong, Mas, aku meteng iki anakmu. Kowe janji ning aku meteng ngewehi aku duit 5 juta bersasi. Sampai rong sasi tak anteni kowe nek kabar ora? HP kowe ya ndi? Pak. Kowe isa dadi dukun kok ngene sing mare bapakku. Warisan saka bapakku. Kok tamu ayu koyo ngene kok badok. Ayo, Kok bendina apa tumpaki ae jane lo dukun apa kowe? Ngene lho tak ditane sih. Tak tengani. Wis syaratnya ben gak ilang. enek to Mas syarat kok sampai ngetengi rondo ki enek to? Hah? Enak. Enek? Kuwi syarat apa? Mbak, enek to, Mbak? Kok syarat dukun kok ngetengi rondo? Lah ya syarat. Kuwi nek raimu sing gatelan yo ora enek, Mas. Aduh. Lah tadi disuruh diem. Aku ki rene cuma njaluk apa sing wis mbok janjekno ning aku. Jaremu bersasi aku mbok kek 5 juta, Dik. Iki saiki kok aku nagih rong sasi dadi 10 juta. Kadekno Mbak, ben sasi iku nek aku jatahe kalau ibake nggo lonte kowe. Lho, santai, Mbak. Sapa sing lontek saiki mu? Aku apa bojomu? Ya loro. Apa sih, Mbak? Bilang iki lho bojomu dina marani ning omahku. Kok iso sampean ngomong aku lontek maksudmu piye? Lah sampe ya gelem ditompahi dukun gak ngono ki. Lah dhek wis nabi aku. Pece we. Hah? Apa, Mbak? Ora kok Oh. Ayo, Mas, jelasno saiki bojomu. Kowe wis nabi aku ngetengi aku, tanggung jawab. Wis Pak, wis saiki pilih aku apa lonte iki? Santai, Mbak, sampean ngomong aku lonte-lonte. Iya, tanah sampean ya lonte. Ki lho, bojomu ki lho. Mbak, aku apa aku balik ya, Mbak? Garang aku Lah col. piye transfernya piye? Hah? Transfer kan gua apa? Lah iki aku wis masuk. Masuk apa nih? Kok gampang ngusak masuk? Bisa sampean Ayo, tolong Mbak. aku gak ngerti. Saya tahu ramuno masalah sampean, ya toh. Tak ramong wek musik kok. Wes to, Wes ora saiki, Mbak, ora saiki, sik. urusan aku ki lho, Mas. Iki anakmu, aku ono iki anakmu. Ini Dik, lho. Aku numpak iki. Kamu syaratku iki ben masuk. Ora, apa nek sing masuk? Apa nek sing masuk, Mas? Bapak kowe marai kowe warisan koyo ngono apa? Apa bapakku dhisik numpaki kelonte-lonte ngene iki? Ayo, ngomong kowe saiki njalukmu piye? Bapak kowe dhisik dukun kondang yo gak sampe metengi lonte, metengi apa? Mbak, aja lontar-lontar bojomu iki lho suka dukun tabul, ngerti kok lah. Wes raine ora memper, sengo-sengo diblusuki iki lho bojomu iki lho. Aja nyalahne aku. Wes saiki pilih aku apa pilih lonte iki? Ayo. Hah? Piye? Aku Wes ora sapi-api iki urusan iki aku. Aku mau butuh transferanmu tok, wes ora butuh gapuranmu. Ora butuh. Oh, dari kita mantep. Iki mantuk. Kede, ora nek mantuk-mantuk tak enteni kene 10 juta udah nek. Iki mantuk. Oh, gak enek. Wes kowe adol apa terserah adol bojomu yo monggo. Ya bojone ora. sampean ki sing ndi? Bojomu iki apa iki? Iki pun. Iki ponakan. Wis ngene iki Mas Rai nek gak memper yo ngene iki. Pun. Ini dhisik tamu Mas.
tamu. Rene. Lah kok Kok jujuke ditompak. Yo jarene iki kok ben merasuk, Dik. Lah aku Joko mantraku ben merasuk. Lah kok ora ditumpaki lho, Mas. oh lah Sampai aku meteng anake Dek. iku ritual ya, Mbah. Iku memang syaratnya ngono. Kuwi Wis salahke nang wong wedok numpaki nak ning wong Nek lanang ana apa? Nek wong lanang mahar ditunggu. Kalau laki-laki mahar, kalau perempuan ditumpaki. Iku dari dulu nenek moyang. Lah nek banci. Silene banci piye? Mbah, sampean belajar kaya ngene kan mau tak rungok-rungokke sing ngajari bapak iki, bapak bojomu. Padahal bapakku dhisik gak ngono, Mas. Nak Kowe ngawari. cuma sulit. Oh iya, aku ora melu-melu, Mbah. Kowe aja. Ojo, Mbah, aku wedi, Mbah, aku gak melu. Nah, cuman ini lho, Mbah, sing dadi pertanyaanku. Ya, di rumah. Ben kabeh ben krungu Mas. Tara tujuanku kuwi aku wis nyuwesek Mas. Per bulan-bulan iki lah aku gak mbok kabari. Ora enek sepurane. Aku gak butuh sepuramu, aku butuh duitmu. Tamu kira enak-enak. Wis ora. Anu ya, Mbah, iki rampungan urusanmu ya, Mbah. Lah wis anu. Urusanku. Lah wong sampean kowe ora iso ngrampungi urusanmu kok arep ngrampungi urusanku. Engko apa nih, Mbah? Mahar. Mahar e. Lah urung apa-apa kok mahar. Masuk apa nih? Lah urung apa-apa kok. Kan gagal, Mbah. Anu prewangan sampean kan gagal karo Mbak iki. Sekarang aku gak mau tahu tak enteni ya mbok sampai sesuk tak enteni 10 juta udah. Kowe piro, Mbak? Tamu dhisik api-api rene. Lah kaya gelem ditompaki. Nek karo bojomu iki lho sing ngenteni Asal sapa? kowe iki gandhe dhuwit, nak gandhe dhuwit gak sah rene. Iki lho sing kere iki bojomu iki. Makane aja gelem ditompaki wong ngerti widen duwe bojo. Lah ngomong nang aku ya sik bujang lho, Mbak. Aja nuduh aku sampean. Iki lah ngomong sik bujang jarane rono iki lho. Ya gelem. Karemu aku wis gak mau tahu pokoknya. Bojomu iki sing ngenteni aku berarti. Mbah, aku balik, Mbah. Kuwi urusan sik. Hah? Aku ora doyan Mbak iki gonan aku ora doyan duwite tok ayo. Urusan sik kuwi bojomu loro kuwi wis repot ya. Repot. Wis urusane, roh iki kene. Wis urusane repot iki. Wis geger terus iku. Gak jelas iku. Bojo siji, bojo loro ora jelas. Ya wis ngono kuwi, guys. Jangan datang ke dukun-dukun, takutnya nanti kalian dikikuk-kikuk nanti.